Agropala kang kuminga asampuh samya medali ler tatit wilating kata dah wanggung manguncang niti bencang sangat jimijo mati nyong dali wos terus Surawiloka anak-anakku para sata Kurawa ingkang diwakili jeneng sira Karta Marmapadine Swakama. Nuninggih cumadong dawuh Paman Patih, cumadong dawuh Paman Patih. Are palungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhone kepara kudu saya ndok kencengi. Ketitik ora jumbuh karo panggonta lan pangira-ira, ndak kira gampang nyingkirake Semar anggene mbangun kayangan ana ing Gunung Tidar. Tinemune Semar mbeguguk ngutawaton gajah gelar singa barung bundan tanpa ratu. Tan Wurunga iki mengko bakale dadi pasulayan. Mula ndak pundhut kanthi banget Sata Kurawa tetep siaga ing diri sawiga ing gati. Ora wurung yen Panakawan kae sepira banggane ning neng kono ana Gembong Swelagiri mbiyen ya kuwi Anoman Pendhita Kendali Sada. Mara gage rampung ana luwih dhisik. Nuninggih mboten langkung sendika ngestaken dawuh kepareng kula bidal menjang menapa. Sanadyan wancine barengi karo barat riris budal dina iki.
warahan ngaraning duret kong maguru kongsa teteka yobu tulo mor panjriting turak ngesti rekata ingkang waca layu sebet watatita layak to layak Panakawan kendelik liwat jebul ana sing saguh dadi bodikat ora pangkling kethek tuwek keklek kempong pira jambul wanen Hanuman biyen dasar para nyata kowe Bambang Haswasuta Utama ya yen kena ginawe becik kowe aja melu celeng boloten kebolatengen kowe nyingkira bakal tak bubarke Semarang ini mbangun kayangan delangap-delangap patemucap wis dadi sumpahe Anoman aja ngomong dapure para sata Kurawa Dewa mudhun nggo gaman bedhek bakal murungake Kyai Semarang gene mbangun kayangan musuhe Anoman rawe-rawe rantas malang-malang butung babo babar bobo mangkahang grosro sesumbar lindhu ketara bumi konjing kumaluduk guntur ke ato si keparat murang toto nyoto satriya uli luwe
piye man? Mudar derajat apa? Mupuh kodo sikar sirahmu. Baca mingat. Aja digondeli at. Lo ha wa we. Oh ha oh lo oh wa.
Oh. Oh. Hey. Wedan. Apa iki? Lo. Lo. Hey. Waya. Wo. Hus. Wah. Hei mundur, tur kayu tandingmu. Ho! Loh, Edian. Pak. Loh, ah! Loh, Oh, ah! What? Oh! Good. Yay! Huh? Oh! What? Oh! Ah! Oh! Oh! Lo Edianan! Oh! Tanda! Ah! Oh! Ha! Oh! What? Oh! What? Oh! Oh! Ah! Oh! Wih! Oh! Lo! Ah! Wah! Oh! Wah! Oh! Oh! Ah! Oh! Ah! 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 Wah! Hei, mundur, mundur. Arto marmo tanding. Ha. Hit. Hap. Hey. Oh. Hot. Yeah. Wah, saya. Awas, siap. Buri siap. Gong siap. Wah. Edian. Dagelan elek metu, dagelan ndasmu pecahi. Preman dong banteng iki, Bagong. Menang karo aku sembahi deri-deran.
Ilang nyawamu. Ing kene dalan patimu. Modar kowe. Modar kowe. Wedan. Modar kowe. Heh? Modar kowe. Modar kowe. Modar kowe. Modar aku. Hit. Hah? Hop, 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 hop. Bro. Good. Yat. Yat. Hai. Yo. Hai. Yo. Tenono, sesuk ora tak dumi amplop kowe. Hop, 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 hop. Awas ya. Buat. Buat. Ketiban girku. Hilang nyawamu. Bukan sulap, bukan sihir. Yo. Oh. Ayo maju. Ora model, lepas kendali. Bukan sulap, bukan sihir. Kilo. Goblok ora. Ayo, Ndi, maju kene. Moh aku. Jodrota musuhe gir. Saanake. Oh. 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 Hai. Hai. Wit. Get. Wet. Ini kok carane. Ngangge akal, ngangge pikiran. Wah. Arang keranjang ratumu. Oh. Ha. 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 Ngene kok padha karo senam. Iya. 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 Iya ora, iya ora. Hep. Bali. Hep. Bali. Apa mbok anggap aku tampil ku isone mung limbukan karo gara-gara? Gareng kabel kok dijarak. Hep. Bali. Pinter men kowe, Neng. Ing atas Indraca Bala kaya ngono makon bali ya bali, makon hop ya hop, mergo hop. Bali. Ajari kaya kowe aku meguru karo kowe ya gelem nek ampuhe kaya ngono. Jer Basuki mawa beya, kelakone Panjangka kudu nganggo dhuwit. Pira anggarane aku manut? Waton kowe gelem ngetokke dhuwit 200, tak ajari kaya ngono kuwi. Oke, 150 ya. 200 mahar ra kena dinyang. 120.
Malah saya mudun kaya ngono. Ya. Wah, karo dulur hitungane ra umum. Pira? 200. Ya. Sawerane Pak Lurah mau, ya. Ikhlas lahir batin. Ikhlas lahir batin. Mundur. Sawangen. Ingkang pisanan megeng napas ngedruk bumi ping 3. Pincange ngedruk bumi. Pengen iso apa ora? Pengen. Maca rapal. Bapa lunga tapa simbok meteng tuwa suyen lair dadi satriya utama. Hop! Bali. Pergi. Ngono akeh tunggale. Ngedruk bumi to? Ya. Ping 3 nyuk, 3. Pancasila 5, ya ora ene hubungane karo dasar negara Indonesia. Oh. Ping 3. Oke. Bar kuwi piye? Papa lunga tapa simpah matang tuwa cen lari soto. Mbok sing ikhlas yang ngajari. Papa, lunga. Papa, simpah idoni lho ora. Angetokne dhuwit 200 lho. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Oke. Apa Durna? Ora ngajari kowe. Guru ra kok gampang nesu guru iki. Jenenge kleru rapang ngene ya ditulis ora entuk. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa lair dadi utama. Budi utama. Satria utama nyok. Ya Rek. Bapak lunga tapa. Simbok ditengi wong. Yo. Simbok meteng tuwa. Pertanyaane metenge karo sapa? Wong bapak lunga tapa lho iso metengi sing ngetengi sapa? Iki rapal aja dibantah. Oke. Bapak lunga tapa? Simbok meteng tuwa. Lambang karo sapa? Kalih-kalih. Aja nesu guyon. Engkari sewengi iki lho, Bar ki ngenteni sak ngarep ngono lho, ora ngono. Oke. Siap. Guyon rek. Apa lunga tapa simbok meteng tuwa? Sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Reng iki piye, Reng? Ya mbuh ngono. Hop. Balekke. Kuwi balekno, bali ngono lho. Bali nang endi? Nang kandange suwang-suwang. Bali wae muni bali dhek bali. Bali. Oke, terima kasih sayangku. Saeger kaya ngono mayar bianget kaya ngono. Bumi nyuk iso cengele kakange iki lho. Bumi. Oh iya. Oke. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Bali. Oke. Aja ngalih lho ya. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa, aja ngalih. Sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Maju sedikit. Oke, baby. Maju sedikit. Iya, menunduk. Iya, nyamplok ndase gareng. Rasakno. Gur ngelmu bapak lunga tapa 200 lho. Karo dulur hitungan. Sedanggayo gekono sira Ramandaya pati ana yaksa gungtang krama namane wil kata sini Anoman.
Suwi aku ora krungu guyumu ngono kuwi. Angel man. Kowe menang karo Swatama Kartomarma Suratayu Jayadrata monggo ning sawangene. Iki Senopati Agung negara Ngastina Satriya Banjar Junub Dursasana. Kowe wani karo aku ngibarate sulung mlebu geni, kutuk marani sunduk, ula marani gepuk. Rasah kakehan sumbar yen nyata Satriya Perwira. Kowe iso nyekel aku ngono wae, aku nyembah dlamakamu. Piye? Kowe iso nyekel Hanuman, aku nyembah dlamakamu. Oh, lah mbok iya sepira banggane. Nyekel kethek siji nek. Sira ing kene wah kono. Ah, alon-alon dhisik kudu telaten. Ora tlateni ngene ya pancen angel tenan. Hut hat yo. Hut hat yo. Hat yo hat yo. Yo ngono. Wes ben sik kudu sabar. Nyekel Anoman iku kudu sabar. Siji nyekel Anoman, loro nyekel sinden kudu sabar. Angger bendina dikirimi pulsa suwi-suwi lak ya kenek dhewe. Hat yo. Wi hu yo ha het yo kono. Lo ha at yo yo yo. Ora apa-apa angger ngejim diterne lak ya gelem dhewe to. Perang aja omong ae. Perang omong ae. Lah aku lek ora omong ngono kuwi biasane diluke wis bar. Mula yo kudu omong ngono kuwi. Wah, menek. Yo ngono. Yo hat yo. Lo at wit lo ha het lo wet. Ayo! Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ora patut babar pisan para sata Kurawa ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa kapengkok ing Pancabaya bayane do mlenjani tinimbang kuwirangan lan akeh nuwuhake pangorbanan. Ayo bali ning Ngastina dadi atur nang ngarsane anak Prabu Duryudana. Nambang ta rinengga endang Suralaya
Ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon. Yekti dudu sunari Surya Candra Ndarumyang Kartika nanging gumelaring kahywangan Suralaya ya ing Jonggiri Kailasa. Sumunar mawa tejeng mapan wonten ing pendhapa Bale Marcu Kundha Manik lenggah agung wibawan nenggih tetungguling para Jawata Sanghyang Bathara Guru ya Sanghyang Girinata ya Risang Pasopati. Gadhep dening kamituwaning Dewa Jawata ing suduk pangudal-udal Sanghyang Narada miwah Jawata ing kahywangan Salendra Bawana Bathara Indra ya Surapati. Dereng ngantos Sang Girinata medhar pangandika kedadak ebah para Durandara katungka pratane widodari panggoda pangrencana saking kahywangan Dandang Mangore nenggih Sang Bathari Durga ya Sang Bathari Permuni. Mangkono kawijil kang pangandika mecah dumateng sepine kang swasana gedhep didem perbawaning ratri sasadara wus manjer kawuryan tan kuciwa memanise menggep srinateng dalu siniwaka sangya pradase aglar neng Cakrawala winulat nglangut prante nepeksa kebegan saking kehing taranggono
para sidam sekaring bawana langgeng. Ndak waspadakake iki widodari ing Dandang Mangure Bathari Durga ingkang sowan ning Bale Marcukunda Manik Kahyangan Suralaya. Mara gage diprayogakne anggenmu sowan Permuni. Nun inggih Bu Kulun Sang Hyang Jagat Prati ingkang pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu konjo sandhap cenila paduka sangadi Bu Kulun. Yo Durga ndak tampa gawe bombong ing rasa. Mara gage Wedarna ana wigati apa semengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semuning gimbal wigati. Nun inggih Bu Kulun nyektosipun waleh-waleh menapa? Saderengipun kula nyuwun gungi samudra pangaksami dene kula sowan tanpa piniji nilar ing tata krami. Dene ingkang angka kalih pukulun yektosipun kula badhe matur wonten ngarsa paduka magepokan kalian menungsa sing wis kakehan umur, menungsa sing kakehan tingkah, menungsa ingkang kakehan polah. Mboten sanes kejawi namung lurah wonten ing Karang Kadempel nenggipun Semar Badranaya. Sampun marambah makaping-kaping tansah ngridu dumateng raos kula anak-anak kula para Baju Barat ingkang mapan wonten ing Kahyangan Dandang Mangure. Dinten samangke Semar menika mapan wonten ing pucuking Gunung Tidar ngedegaken padepokan semunipun badhe ambangun kayangan. Patrapipun Badranaya anggenipun bangun kayangan menika sami kemawon ngembari dumateng panguwas paduka Sangadi Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Cetha lamun Semar menika badhe mirong kampuh jingga kejawi saking menika. Semar menika rinten dalu tansah nindakaken puji dikir ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu ngagungaken asmanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang ndadosaken anak-anak kula para jim setan priprayangan menika sami sambat mboten kiyat karana badanipun sami kepanasen kawlagar dening dahana murup. Pramila saking menika sinten malinge badhe kula sambat sebuti sampun cetha ngeglo tanpa warna Semar menika badhe wani kalian panguwasaning dewa ketiti mbangun kayangan keng menapa paduka ingkang dipun ogreh-ogreh kawibawanipun nama kendelan kemawon ta Pukulun mangancur lakuning angin gugur agraning ngaraka kurnita kiri-kiri ora bumi prakempita padula mangamba-amba udan treswara lan lesus berkenjang pak papong Warudaya nun sewadi pramesti. Mboten kok nama kula menika nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaruwus. Bab menika kedadipun penggalih kanthi weninging raos pangraos dipun etang ngantos genep dipun saring ngantos lembut sampun ngantos grusa-grusu ndak kesluru wonten dalan ingkang kleru. Mestinipun Adi Guru sampun pirsa sanggit rungsit tumrapipun Kyai Semar Badranaya. Mesti wonten bab ingkang sinandhi anggenipun bangun kayangan. Mila supados mboten seling surut prayogi monggo kula dherekaken tindak wonten ing Gunung Tidar nanjehaken bab menika dhumateng Kyai Semar Badranaya sampun ngantos niki mangke malah dadi rame dadi geger malah dewa dhewe ingkang badhe kewirangan. Ingkang sampun-sampun Semar anggenipun bangun kayangan menika mboten bangun secara wadak ning ambangun satata batin dandani dumateng budi pekerti tindak tanduk munamuni ingkang hanjep dumateng becing tumindak lan api ing kelakuan. Mila bab menika kedadipun penggalih lho Di. Kakang Narada punapi Di. Sampun cetha pratela bilih Semar Badranaya menika badhe ngendhih panguwaos ulun kanthi reka-reka ambangun kayangan. Mila sampun satrepipun kedah nampi pidana saking tetungguling Jawata. Sampun gampil matrapaken pidana. Nadyan kados pundi kemawon menika ingkang raka. Menika ingkang raka ing sampun lila legawa palenggan wonten Kahyangan Suralaya dipun paringaken dhumateng Adi Guru. Kakang Semar mung trima dadi pamong mung trima dadi batur dadi Pandakawan. Parandenika badhe paduka siksa paduka pidana menapa mboten lepat. Panguwas tunggal wonten Suralaya menika wonten asta ulun Kakang Narada.
Mila sinten kemawon ingkang badha dawuh ulun saged ninggalaken Kahyangan Suralaya. Lah apa ta? Anggere bantah dredah kudu panemu usul pamanggih yen ora cocok karo karepe entek-entekane ya dilereni entek-entekane arep dipecat. Nggih, matur nuwun. Mboten sah dipecat, sasi ngarep kula niki leren terus. Pun. Tinimbang wonten mriki hawane panas, hawane sumuh kasempyok, kamurkan lan ugi kanistanipun para dewa daya-daya kula Narada nyuwun pamit. Ning kula percaya karma pala menika tetep wonten. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih bakal mbalekake, ndandake bakal ngunduh. Yen nganti wonten bebendune Hyang Agung tunggak waru Narada ra melu-melu. Padungane dadi pimpinan kudu tegas. Jenengan kudu duwe kawibawan aja gampang disetir kali naminipun Narada. Dewa-dewa yang cakrak-cakrak bagus-bagus pirang-pirang. Mbak cakrak ning keracake ora betah melek. Ning kajenge pun. Penilak bagus, penilak sae. Timbang Narada kempong per jambul wanen. Ora nek dewa liyane, dewa dapure kaya ceret bingung kemawon. Mren jenengan singkiraken kula menika seneng kula bombong. Ora nek gunane blonjo Narada ngurmati Narada. Babar pisan ra ono pedaya apa-apa. Cangkemmu muni apa? Apa rumangsamu aku wis adoh? Aku lagi pergi tekan masjid kono kuwi. Kowe iki ngelok-ngelokne aku dewa sing pikun, dewa kaya ceret, apa raimu mbejaji? Kowe lho, kowe ket lair nganti saiki mbok dandan ayu kaya apa? Mbok lurah-lurah do gandrung ning asine iki merongos kaya ngono kuwi. Ora ngilu karo githoke kaya ayu-ayu wae. Dapure kaya begenggek ngendel-ngendelke. Ya ampun! Aduh kok menika kados pundi kula dipun lakaken begenten. Kok mboten ngewangi kula, mboten bantu kula, mboten ngayomi dhumateng kula. Kebangetan menika Narada, kebangetan kula. Kula dipun padhaken selikur. Lah nyatane kowe nglakoni ngono apa ora Durga? Tobat. Nggih. Ning riyen niku lak singen, Sami kula sampun mertobat karena papan-papan ingkang kangge pelanyan menika sampun dipun tutup wiwit taun 2014. Kula sampun mertobat. Aduh pundi Bu kulon? Ulun pribadi sing bakal ngadili Semar Bandranaya. Matur nuwun. Dewa Sugata marang kang orang-orang Mudane arum-arum Ngentanu ngawiat Narada ngepalani Sawata suka mulat Mulaing berirasa
sang anjing langit kelap katon ler kincanging alis risang maweh gandrung bareng katuluker moyak mayik saking tias balewur lumaresang kandrung duh harisu mitra kanaya paranreh kabeh sining wana kalilan ingkang putring tunggul Malaya cumadung dawuh Kanjeng Ibu. Kula ingkang putra pun Jaramaya cumadung dawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga. Anakku Prabu Dewasrani apa dene Jaramaya. Nadyan to anggen kunjuk rasa matur kelawan tetungguling para Jawata wong tuamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Pratingkah supaya midana Semar Badranaya. Wis disaguwining lamun ana bobol borote ana ketleyek ing lelakon kapengkok ing Pancabaya. Ndak pundhut kanthi banget Dewasrani Jaramaya aja mung mangku tangan. Nun inggih keparingipun kados pundi? Nadyan to sambung obor colok lintang rambatan pundak. Ripalungguhan iki ayo budal marang Gunung Tidar. Yen pancen Bathara Guru Raka Sembadan mbubarake Semarang nggone mbangun kayangan, prayoga Gunung Tidar dipiyuki Batang Sayuta ya nggir. Kyai Badranaya ingkang mapan wonten ing Gunung Tidar tansah meminta pengasih saking Hyang Agung. Ora kaya repat punakawan ing sami jejogetan angrengga endahing putri saking Surakarta.